Ganungan bayaran podo. Wes tangane wis diubel-ubel sandal. Isek keplesi. Etok. Etok suarane mak gelbuk. Dumon lho iki kok. Wong kene nyemek dhuwit. Lah nyapa lemek. Bos aku kelaran DC. Rasano. Lah kowe engko lak sing sumbar kowe dhewe. Malah jatile muni, ndokmu pecah ora? Ndokmu pecah. Wong sing sumbar ya kono-kono dhewe. Aku ora apa-apa, aku ora mikir nggon aku. Totalitas acara iki apa ora we? Acarane to? Persemian latar Iki apa to iki? Mantan acara tasyakuran mantan. Mantane ora ning omah. Lah ya kan beliaunya mantan kuwi lah abdi negara. Ya. Dadi iso ora iso ya langsung budal. Budal apa aku ning iki bintang tamu Madura Platen. Ya kok iso ngono ki ngapa ta kok? Kan bapak ibuke karo aku lek ganongan. Iya. Halo Mas wedange janji gone arep. Aku ganong, Bu, ganong. Ya wong. Wah, ya Allah. Kowe iki trayo macak iki ora tau bener lho, Dik. Tau bener iki. Wis tak omongin nek tanggapan adewe kelasé bintang tamu. Bintang tamu kowe nggih sepatu. Nggih sepatu. Kowe kaya artis apik. Lah kowe Aku diwakno malah tukang kernet. demben nang nggon ngendi? Kediri tak gawani jas. Katok api. Sepaton api. Api apa kabeh tegedhe kok. Malah tegedhe sawah. Paling ngendak lah apa ki ajine menungsa kuwi saka raga. Ajine raga saka busana. Ya. Ajine awak saka tumindak. Ya ro aku. Lho, Lah aku ora ajine blas ngene. ya ora apa-apa to kuwi berarti kan perlu pengenalan nek. Anu Mas pembaronge wedange anduk loh. Aku ganong, Bu. Ya Allah, tapi apik lho. Malah kawan moto jadil iki. Lah ya ta sesone macak iki dipernane. Padahal Mas mantene ngejarokane usuk kemis. Men Kan tadi jadwal ade ora iso. ya ini dire. Malah Mas mecadoke mulai aku kajen. Malah ora mulai aku Ya laten. paling endak nek pengen kajen kirim ya to nggih. Adewe iki lak wis seiras seiya sekata. Awak dhewe wae. Lah iki makane angel ditata ki yang ngene iki. Aku duwe brengos, kowe ya duwe brengos. Ya. Kacake brengosku tak tipisne ajek, brengosmu ora ajek. Terus. Aku ki asline ya duwe jenggot ngene iki. Ya, jaga Iki tapi. lak ajek tak resiki. Ajek. Tapi rak jenggotmu ora. Apane padha? Ya awak adewe bleger awak ya padha. Iki ngene iki nek ra sing usahane Mas ngene iki apa ya? Padha. Ra ya padha. Enak sing beda. Apane? Lah iki. Iki apa? Kok malah cilik lho. Aja kemi. Teko kono barang iki. Kok malah cilik. Pola lho sing apik. Wis pola tibul. Sing apik to. Sing PC dene. Mas Ponggi apik apa elek? Ro dhewe to. Ro dhewe to. Elek. Lah iya apik ana ben terpukau. Apik ora aja gulu tok, apik ora. Aja paksa ngono. Aku tak kena benos lho, apik. Ora. Wis gosok. Mas bersama audio, Mas Bendol audio. Pokoknya jam sekawan.
ya. Sing Oh, elek-elek bosok. Malah kono kaya Deni Caknan karo Bella. Deni Caknan karo Bella yo. Lagune sing Padang lho. Nek iki ngono trek kaya Bella. Di Iki lho kaya Deni pentol. Kulino jeblas. Deni pijet kuwi lho. Aku makane ning kene iki rada gelo nggih teko kene. Wis gelone tanggap gelo kuwi pucluk kuwi. Lah apane paling ngendak dhewe teko ngendi-ngendi kelas kentung pungge sing dinteni kentung pungge. Yo yo. Ha teko kene aku ora enak ajine. Kok iso? Lah musuh cak cilik-cilik iki kentung teko. Ora patek seneng aku jane musuh. Padha karo aku mah lho keladen mah. Ya padha iso. Tuan rumah apa dia? Aku yo lagi roh pisan iki awakmu ki ngahi ngono. Le medane ndandukno. Wajahku cari pasaran. Gede aku. Kok kalau ada anker-anker. Ayo Kang, tak tabuhin aja. Oh jadinya keluwen lho ya. Ayo toh. Pakai lagu sing apik toh. Mas pelok ya. Ya roh. Lagu Tawang Mangu. Tawang Mangu lagu. Tawang Mangu sing cerita kita sulit dicerna. Saya nyanyi lewat Tawang Mangu. Alis, kabono kita nyanyi. Orang iso lambemu. Sulit dicerna, tak lagi sama cara berdoa cerita kita. Sulit dicerna, tak lagi sama cara arah kiblatnya. Kalau ada badok, lo kau mau ngomongannya boleh. Yoi, aku luwe boce paten ono. Apa tuh mau nyanyiane malah dulang-dulangan. Paten ono lho ya. Tenang sikil kelowor iki. Kena dige contoh. Contoh apa? Contoh. Lek iki kok manten Mas ora ning kene, tapi lak nyekani lewat YouTube iki. Oh iya kowe mantene Mas apa sih? Mas Nur, Mas Nur. Mas Rizky. Mas Rizky. Rifki. Ya Marifki. Sewedo ya, Mas? Iya lah, Oh, tapi rata tuh mau mantan dulang-dulang kayak wong kelupan. Kaliran lah gue, kaliran. Kayaknya kelakon iki ya apa, Dek? Kelakon ini apa, Dek? Oh, wow, dalu itu aku bersuwi, aku kangen karo awakmu jane. Nah, wes. Menika tanggapan badok manu. Kowe pademu main to? Aku sinden. Ngomong-ngomong aku keserotan, Dek. Ini
Kang Jawa ya tak cepaki enak. Iki yo sik kleru neh dipernahne kaya ngono lho. Oleh bojo sing dumati ben lemu lho. Ora ser lemu ritak ora apa-apa. Malah kowe tak gawe lemu iso. Ora iso. Wong lanang Ora iso. Iso. Kayak aku lemu ra iso. Iso? Ayo ora iso. Iki kok balik Lewat rekan. ngendi? Kowe balik rekan iki to? Sak mobil karo aku kowe tak bius. Ora iso. Wong dalane tak bunteti nggonku ya. Talas patri ra iso. Ya enak to. Aduh dek aku sing luput. Ora lho Mas iki mbiyen ya jaman aku sik perawan. Cinta mati ya aku ke saiki jen. Wong lanang ya ngono kuwi. Cinta mati opo? Apa ora kelingan mbiyen? Mas Sampe ngerti dhewe ta? Jaman mbiyen ade grutak-grutuk Mas Heri anu jaman mbiyen aku sik perawan. Ora dhewe ta? Heeh. Lah iya, saiki genti-genti sing cah cilik-cilik sing kena dihapusi, Mas. Lah aku ngono sing kena tak hapusi. Nah, kenangan. Heeh. Ya ta, Kowe bawa cah cilik lagi, kena dihapusi. kowe buka wadi ya lho dong. Aku tau buka HP-ne iki. Zaman sejak semono sik BBM. Kenyi. Wong HP ngile lho. Awakmu lak di BBM lah angel. Bahan bakar mobil lho. Iki sangka berkorban lho. Wah, masa iki dek malah iki ora duwe paketan. Langsung neng aku iki, ayo jak ning toko nukokne pulsa kowe. Roh dhewe sesine aku iki. Nukone apa wong iki utang sesuk dibayar. Utangmu malah luwih akeh ning aku wong saben metu aku sing torok. Iya, sampai ngerti ta? Heeh. Ben metu karo Mas Poge pokoke aku torok makane aku emoh. Torok apa ngejak metu ngejak sak keluarga kowe torok. Ya ngono kuwi iki. Ya seharusnya ki ya keluargane dicedeki ya Mas. Wis dongane. Dongane damel nggih. Moga-moga tiap malam oleh Mas Kentung. Apa ta wae iki mantane kok aku apa arep pindho. Bisa. Urung delok kasih. Mas sinten? Mas Riki Kurniawan kalian Mbak Oktavia
Nggih, Mbak Octavia Okta. sinten? Oh, Mbak Oktana ya. Ya. Octavio Rani nek gak Ya. salah Mas. Heeh. Mbak Okta. Fiorina. Ya kuwi lho. Mbak balik Mbak, sorry. Nggih. Mugi-mugi dados dados keluarga ingkang sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Amin. Sampeyan dongane apa? Ayam asale bangun rumah tangga. Amin. Enggal diparingi momongan Momongan, lan nggih. menika la abdi negara Abdi sedanten negara. mugi dados abdi negara ingkang jujur, ingkang amanah. Allahumma Amin. Lah iki sampean genti ndongakne. Nggih, dongane sampun telas menika pun didongane mriki mawon kula matur nuwun sampun kapok manggil kula kali sak rombongan reog. Semoga sak keluarga paling rezeki lancar. Langsung bar mawon langsung balik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeblas ae. Tapi entek. Dongane tak kene. Ya apa paling ngendal lah enek oke. Keluargane didongakne. Wis pokoknya keluarganya dikai sing sabar, muga-muga anake apa sukses selalu. Amin. Balik wis keluarah. Amin Allahumma amin. Lah ya. Mereka macane badhe medal. Nggih. Lho macane erek-erek trikel. Yo. Rasingok hati. Pimpinan Bibo.